Oh, nong ayodya Pirang bawang manis ana ing yogayo ning jerone ning jerone akeh marupa Jerone akeh ing rupa para sutresna samilengga ingkang sekeca Krishna samilenggayan sing kejo para sutresna samilengga ingkang sekeca Krishna samilenggayan sing kejo kali mirsani nulala kaputre moci tresna ya Sekar mawar sekar maulangane Sekar mawar sekar maulane Surya kembar manona wulan dadari Surya kembar bulan dadari saya suwi saya saya suwe saya ngetoi saya suwi saya suwe saya ngetoi Antanon noling serewangi kali mati wong mahane sepi soti basu kali mati wong mahane sepi soti basu tak jajaki watak sing krodro patote matali bisa disambung patote matali bisa disambung patote tresno ate ngati loro ya sekar mawar sekar maulane sekar mawar
Sekar Maulana Surya kembar Manona wulan dadari Surya kembar wulan dadari saya suwi saya saya metoi saya suwi Antanan nolendir rewangi Kadro tekoco Wong manis wong Pringgon dani Kadro tekoco Wong manis wong Pringgon dani Ana Petro hairung etawa Aja semaya aja mlenjani Aja semaya aja mlenjani Yen kepatrok amangone kelong Sekar mawar Sekar Maulana Sekar mawar Sekar mawar Sekar Maulana Sekar mawar Sekar Maulana Surya kembar Manona wulan dadari Surya kembar wulan dadari saya suwi saya metoi saya zawe saya metoi saya suwi saya metoi saya zawe saya metoi enteno Antenat noleng rewangi yang kiri sumantopo sawung galing pangeran Jaya Kusuma ngawu langit yang gemak di Pamenggala Sri Tanjung Masjid Loano Masjid Santren Bagelen Masjid Kauman
kabeh iku masjid kuno tinggalane para pemimpin agama dadi sejarah ana ing Purworejo Bedhuge sing paling gedhe sak donya sing asale saka dusun Pendawa tinggalane Raden Cokronegara Bupati kaping siji ning Purworejo. Aturaken pamangku kasugengan, selamat malam untuk para pecinta dolala asli Purworejo. Khususnya malam ini Sri Tanjung menghadirkan para penari untuk panjenengan semuanya. Nyembadani timbalan dawuh Bapak Agus Budianto sekeluarga. Sunan Geseng murid Sunan Kalijaga anggon masjid ning Loano Purworejo dengan saiki bangunane isih ana Siapa bilang saya ke kota? Siapa bilang saya ke kota? Saya pinter di rumah saja. Siapa bilang saya bercinta? Siapa bilang saya bercinta? Saya menghibur Anda semua, Anda semua. Gunung mana yang paling tinggi? Gunung mana yang paling tinggi? Tidak melawan Gunung Merapi. Dukun mana yang paling mati? Dukun mana yang paling mati? Tidak melawan badan sendiri, badan sendiri. Berlayar ke Surabaya, inilah ini bulan datari, inilah ini bulan datari, rintang raino pinggir segoro, sumber mati lah tutupanna, sumber mati lah tutupanna, tutupanna pengamalati, pengamalati. Gunung-gunung digawe semua, gunung-gunung digawe semua. Njur kapiye kon banjane, durung-durung digawe larang, durung-durung digawe larang. Njur kapiye kon lakoni, kon lakoni. Surabaya, inilah ini bulan datari,
sawah najan telepon tetang wa oleh lerek sing kira-kira oleh lerek sing kira-kira sing lerek ora romangsa Kapalayan ke Tanjung Cina, kapalayan ke Tanjung Cina, anda berlayar ke Surabaya. Inilah ini bulan Datari, inilah ini bulan Datari. Tang Raina pinggir sekora, sumur mati lah tutupana, sumur mati lah tutupana, tutupana bunga melati, bunga melati. anak elotong irang-irang anak elotong buka pate anom lenjone kadang seneng rai tangetong kadang seneng rai tangetong dorong mate dake pojone Kapalayar ke Tanjung Cina, kapalayar ke Tanjung Cina, anda berlayar ke Surabaya. Wah meka mandro awan lah meka mandro wong trenggile apa sih tekonya wangara tekono ndung tekonya wangara tekono ndung bongkelingan kebagulusane jalan-jalan ada numpang Kenapa sepor mano naturon yoja bertoron ngayoja Joja salah karena kadere Joja salah turun kadene Joja salah karena kadere turun kadene mano adudukti kursi kadere kadere kursi cepat bilang saya ke kota siapa bilang saya ke kota saya
tutur dadi rumah saja. Siapa bilang saya bercinta, siapa bilang saya bercinta. Saya menghibur, saya menghibur Anda semua. Yo, as Jalan-jalan menanti numpas sepon. jalan nanti numpas sepon. Jalan-jalan menanti numpas sepon. Di numpas sepon mano naturunnya yojo. Sabar turun ayo jo. Jogja salam turun ketiri. Turun ke Jogja salam turun ketiri. turun ke Turun ketiri mano duduk di kursi. gunung mana yang paling tinggi, gunung mana yang paling tinggi. Tidak melawan, tidak melawan gunung Merapi. Dukun mana yang paling mandi, dukun mana yang paling mandi. Tidak melawan, tidak melawan badan sendiri. Jalan-jalan menanti numpas sepon. Jalan-jalan nanti numpas sepon. Jalan-jalan Lele. menanti numpas sepon.
Buat dan Boy. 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 Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, anten wis kumandhang wayahe sembahyang, nanggepi wajib dawuhe pangeran, salatake cakaing agama, limang waktu kudu tansah dijaga, kanthi sing kamang lan sing tumanenang, luwih sampurna yen berjamaah. Subuh, luhur lan asar, salat sayang tingatake tindak makan. Maghrib lan isya cangkepe Rayakane ditambah salat sunate, sesembrono iku perintah agama. Elingono ning donya mung sadelo, saben kawakan pasrah sing kuasa, yen kepareng sesuk munggah swarga. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine
ing cemara angin kang teka tansah gawa kening tresna banyu bengawan sinara cahyaning wulan lir sewu kian alir buka kenangan Bersake nopo Kapan kreasi modolan mudi sing tua-tua weninge aja nganti lali ning kutha Solo modolan mudi ning taman Seraking pinggir Bengawan Solo modolan mudi awan lan wangi suka-suka nanging aja ngekejanji Kanyaning wulan raja poco ing cemara angin kang teka sasat gawa gene tresna banyu bengawan jinara cahayaning wulan lir sewu kian alir buka kenangan Bersake nopo mong sarwana ning taman Seraking taman indah kota Solo kapan kreasi modalan mudi sing tua-tua weninge aja nganti lali ning kutha Solo modolan mudi ning taman Seraking pinggir Bengawan Solo modolan mudi awan lan wangi do suka-suka nanging aja ngekejanji cahayaning wulan raja poco ing cemara angin kang teka tansah gawa gene tresna banyu bengawan jinara cahyaning wulan lir sewu kian alir buka kenangan Bersake nopo mong sarwana sarwana. ning taman Seraking taman indah kota Solo kapan kreasi modolan mudi sing tua-tua weninge aja nganti lali Iya, selamat datang kepada Mas Paiman, Kang Paiman, saking Petuguran.
pondok lambe tipis wek iso pondok kulo iki wek iso pondok bangkeane wek iso pondok piye wek iso pondok piye wek iso pondok bangir wek iso pondok lambe tipis wek iso pondok bangkeane wek iso pondok kulo iki wek iso pondok ucapkan selamat tua pengantin baru duduk berdampingan hati rasa malu bunga-bunga indah turut menyaksikan yang kunjung datang memberi doa restu. Semoga bahagia sampai anak cucu hidup rukun damai selalu kepadamu aman tentram selalu sampai akhir hayatmu bahagia wahai sang pengantin baru. Ye monggo nduk.
masa remajamu, malam ini bagimu malam hidup baru. Semoga bahagia sampai anak cucu, hidup rukun damai selalu kepadamu, aman tentram selalu sampai akhir hayatmu. Bahagia wahai sang pengantin baru. Ya, silakan untuk berduduk di kursi yang sudah disediakan. Siang ini siang bahagia, duhai asiknya bagimu berdua. Pandang memandang tersenyum mesra, tercapai sudah semua cita-cita. Saat ini telah habis masa remajamu, malam ini bagimu malam hidup baru. Semoga bahagia sampai anak cucu, hidup rukun damai selalu kepadamu, aman tentram selalu sampai akhir hayatmu. Bahagia wahai sang pengantin baru. Iya, terima kasih untuk lagu doa pengantin. Bubur bolong Nyai Punden Sari, bubur bolong Nyai Punden Sari, sesopinge para nabi la para wali, dolanane para nabi la para wali, dolanane para nabi la para wali. Allahumma sholli wa sallim ala Poporoyong Nyai Punden Sari, poporoyong Nyai Punden Sari, sesupinge para nabi lan para wali, solawate para nabi lan para wali, solawate para nabi lan para wali. Allahumma sholli wa sallim ala. Kenang apa rambut kotalan,
kenang apa rambutmu telas oleh telas kasih rambutmu kenang apa hatimu ngenas kenang apa hatimu ngenas oleh ngenas ditinggal lomo bolong nyai Punden Sari jajo bengi para nabi para wali sholawate para nabi para wali sholawate para nabi para wali Allahumma sholli wa sallim ala Senggot Semarang senggot kaya malang ning pinggir kali megot yo padha megot sing wis megot ayo aja lali irang-irang anake lotong buka ngepahdi ana mlendone kadung seneng raet tangitung durung makin dadi bojone Senggot Semarang. Iya perwakilan dari Bapak Kepala Desa monggo sing badhe joget senggot iya baik iki monggo Mbah aku mau sarung kalungan sing kasuwun sarunge biru aku mau bojo colongan sing kasuwun restu penghulu esok nyamir awan sore nyamir sing samir godhonge warung esok mikir awan sore mikir sing dipikir gendok sing ayu sing Senggot Semarang rayuan rame pinggir kali ayo padha megot sing wis megot ya aja lali hujan ratu di Jawa Barat hujan gerimis di Jawa Timur kalau rindu kirimlah surat jangan menangis di tempat tidur Senggot Semarang senggot kayu malang ning pinggir kali megot yo padha megot sing wis megot yo aja lali beras wuta pitike ucul kebeneran ora makani lagi susaran dan kelusun kebenaran orang marani
Senggono Semarang senggot kayo malangane pinggir kali mekot ayo padha mekot wis mekot ayo lali lontur awang sing lontur putih bocah wanding orang loyora duwe bojo ra tau mulih Senggot Semarang senggot kayu malang ning pinggir kali ayo padha mekot sing wis mekot ya aja lali lore-lore ulane sawah ana janji Senggono Semarang senggot kayo malangane pinggir kali mekot ayo padha mekot sing wis mekot ayo aja lali awan-awan ala mekot mandang wong trangin ning ombot sisi tekonya wong arah tekon mondong mung kelingan kebagusane juga rawuh dumateng Pak Manten saking Petuburan nggih. Monggo pinara ingkang sekeca monggo langsung mawon. Asik omong-omong karung rasane ngomong nganti rasa sadar amale banjur kecolong. Ono akhirat sira kabeh nampa azab murmur dosa sepele kang ora dirasake paling gede akibatnya marang awake dhewe
omong-omong karo ngrasani wong nganti ra sadar amale banjur kecolong. Ayo mumpung durung telat engkal-engkal padha tobat ketimbang ono akhirat sira besok nampa azab umur ngerdoso sepele kang ora dirasake nanging gede akibate marang awake dhewe. Matur nuwun dumateng Mas Manten. Dikasih jarong karo majarom wong manes dikasih jarom panit wong manis mana lobangnya minta cium wong manes dikasih cium minta cium wong manes dikasih cium bebe wong manes mana uangnya. Ya monggo katur Mas Manten berdua mohon untuk segera naik ke panggung. Ini kau baik mengucapkan selawat tentunya. Wong manes motore kanjeng irang wong manes motore kanjeng jawarende wong ayu tak sopirane kira-kira wong ayu yen kowe seneng kira
wong ayo yen kok kowe seneng takonono marang bapake wong manet lemari kaca buat apa wong manet lemari kaca kalau tidak wong ayu diisi kahit buat apa wong manet bermain cinta buat apa wong manet bermain cinta kalau tidak wong manet lekat dikawin Jarum manis dikasih jarum manis dikasih jarum manis di wong manis mana lubang